Mas, bahasa tambah dribble. Lho. Wong ngaji ku apa anane ora usah komen karo son. Ya men suarane kepenak ngono kuwi. Ya. Ringokke dhisik iki. Tak ringokke. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Alif fathah a, alif kasrah i, alif dhammah u. Pinter. Kakira kowe ki arep kira. Sik. Piye? Kuwi aja dhuwur-dhuwur dhisik. Oh iya. Kuwi saka sing endap dadine mergo dhuwur. Ya kowe ikrah pira? Siji. Oh iya, cop wacanan meneh. Alif fathah a, alif kasroh i, alif dhammah u. Terus diwaca A. Lah. Iki ngene yo mangku werdi. merdine piye? Lah. Maknane priwe, Bocah? A I U. Kuwi tegese aku iki urip. Dadi yen wong ngerti jati dirine urip kuwi kudu maring Gusti Allah. Ya, imut karo Gusti Allah, manyembah karo Gusti Allah. Sopo to sing gawe urip kuwi ya kudune ngerti. Pinter. Nek wis A I U kuwi berarti aku iki urip. Iya. Uripe kang sapa? Karo Gusti Allah. Ya ora. Gusti Allah sing maringi urip karo kowe iku aku padha. Ora. Wis alif bata a, alif kasroh i, alif dhammah u. Ya A I U. Terus bar alif apa? Babibu. Lah yo, ba watah ba kasroh bi, ba dhammah bu. Iya. Diwaca kuwi artine bapak rabi ibu. Jadi wong lahir urip kuwi mergo bapak rabi ibu. Kuwi lantarane. Lah yo yen bapak ora rabi ibu arep lahir saka ngendi? Ya lantarane ning Gusti Allah. Lah iya, Gusti Allah sing utama lantarane bapak rabi lan ibu dadi awake dhewe metu. Bar kowe kudu inget wong urip perjalanan hidup kepiye. Iya. Bar apa? Bar alif ba ta. Watah ta kasroti tandha mahtu diwaca tatitu. Kuwi artine balita nganti tuwa. Kuwi perjalanan hidup. Ya, wajib ngaji. Awit lahir teko arep tekan mati. Balita nganti tuwa kuwi mau. Ya, wis laren sik ngajine, ngajine. Iki ngemut, ya ngemutake. Ya, ngemutake aku mau urip kudu percaya anane Gusti Allah. Manut dawuh Gusti Allah. Nggih, monggo. Surat Al-Imran ayat 1 sang doso. Sindiran saking Allah Subhanahu wa taala ketika kula lan panjenengan menikmati urip menangi gonta-gantine wengi lan awan iku salah swijining tondo keagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Inna fi khalqis samawati wal ard wahtilafil laili wan nahari la ayatil liqaumil liulil albab. Satemene ana ing kedadiane langit lan bumi lan gonta-gantine awan lan wengi iku dadi tanda keagungane Gusti Allah tumrap wong kang nggunakake akal lan pikiran reng. Nggih. Ya. Mula kalebu mensyukuri bumi kuwi kalebu wong sing nganggo akal pikiran. Monggo. Ayat 1 sang dosa setunggal. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Yaiku wong-wong kang padha imut marang Gusti Allah kelawan ngadeg lungguh utawa ing kahanan mlumah
lan wong-wong mikiraken dumadine langit lan bumi kelawan ngucap duh pangeran kula panjenengan nyipta langit lan bumi menika mboten sia-sia maha suci panjenengan kula nyuwun pangreksa saking azabe neraka. Mulane siki diteruske ya, diteruske. Kalebu aku kowe kabeh yen taat karo Gusti Allah, ngrumangsa urip ning bumi. Terus abendinane kowe nyuwun karo Gusti Allah, insyaallah didohno saka api neraka. Sing pungkasan, Pak, sehat. Ayat 100 kali mereka ancaman saking Allah Subhanahu wa taala tumrap tiyang-tiyang kang sami dolim. Rabbana ma tudkhilil naro faqad ahzaituhu wa malid dhalimina min ansyar. Duh pangeran, kula sak temene tiyang ingkang panjenengan lebetaken neraka. Saestu tiyang ingkang panjenengan awonaken tiyang ingkang hina lan boten wonten ingkang saged paring pitulungan dhateng tiyang-tiyang ingkang zalim. Dadi wong sing zalim kowe mau, wong sing ora percaya nane Gusti Allah, kowe mau bakal ditekakake adabe neraka. Nangudzubillah mindalik. Nah, yo diterusake reng. Ora kaya dongane Pak Nasih. Musihat. Ya. Dongane diwaca seneke teko. Alhamdulillah iki alhamdulillah berarti berkaing Gusti Allah. Dongane diwaca terus teko. Ya. Apa ya ora seneng. Ya. Iki diterusake isih ana wektu. Heeh. Iki reng lelakon apa-apa? Ya iki Yuli. Heeh. Sakonco ya uga iso nari iku uga iso nyanyi. Lah. Iki cah multi talenan iki berarti. Iya. Ya diaturke. Monggo ngaturaken jengkaripun Nduk Yuli. Kagem ngaturi suka paring suka kalian warga masyarakat Tembolan. Keranjang lewat. Keranjang panas-panas. Wong yen ora tau nyekeli mic ya kok ngene iki. Banget larise reng. Iki kayane urung berpengalaman masalah nyekeli mic kok. Lah carane nyekeli mic kepiye? Cara nyekeli mic wit diraba. Terus dilihat. Udah dijilat. Lah nek dicelupin. Dijilat makan Oreo. Dijilat wit titanes nek kok ngene iki. Wong mike yo gerang kok ngene kok. Iki paringi lelakon do Cayu. Maturi suka paring suka kelipur panglipur kalian warga masyarakat ana ing Tembolan. Nggih. Ditawarkan kembali mbok pilih wonten pamundutan monggo. Nggih. Mangkene iki enten pamundutan caping gunung. Caping gunung Oh, caping gunung. Kopi lendot ya ana. Saking Bapak Waluyo. Bapak Waluyo. Caping gunung ya kena. Nggih, monggo dipun paringi caping gunung nggih kenging. Nggih, caping gunung. Tunggal sarengan kalian Madelaras kagem nuhuni dawuh sedyanipun warga masyarakat ana ing Tembolan lan sak pituripun. Dibawani ora Yul? Bawani mboten. Arep bawa. Kowe bawa tak jenggleng. Ya kula jenggleng. Aku sing jenggleng. Arek jenggleng. Masa dalange sing jenggleng. Mumbul. Reng. Kowe kok mesti rebutan dadi dalang kowe. Lah. Wong dalang kowe. Dalang kowe gawean paling penak ya dalang. Wis ana tegese yen dalang kowe dasar gaweane gampang tur bayarane larang. Ngertine. Lho. Wong repugan paling ning HP piro Pak Barno? 40 yuta.
Apa ya ora gampang. Tapi gue ngempani kowe padha rek. Wong paling-paling ning ngene ku. Oh, kuku sing dupa gumulun. Lindu bumi kuntur. Apa ki mau? Ya, abot lho, Reng. Abot iki dadi dalang. Lah. Abot apa? Nggih. Dadi dalang ngolahake wayang, suluk, ngoceh gampang. Lah ya terus sing abot apa niki? Sing abot ringokna. Yo, siki badekan. Piye? Badekan ki mata lahir karo mata batin beda. Loh. Ya. Kowe bisa dadi dalang. Nek nyong dadi dalang tayang matani lampu. Wah, masa Deleng orang andel. piye? Mati lampu. Andel. Lah. Ayo. Siki kowe Tembake. iya, urip. Aku sing uripke berarti. Ya, aku sing uripe urip. Lampu urip. Nah, urip kan? Lah. Kowe ngenyek karo dalang ya. Kepengin dadi dalang. Angger urung bisa mateni lampu ora bakal dadi dalang. Walah gampang. Wong iki karimone kok. Lampu mati. Weh, mati. Ora iso. Asem iki. Mati. Ngandel ora? Anggernya sing kongkon penak banget. Mati. Nah. Ya, Ayo. ya. Urip. Ngandel ora? Kowe ngerti rahasiane ora? Jajal kowe sepisan maning. Mati. Bongko. Mudyar. Asem iki. Ora kan? Ora kan? Ora. Nah, mulane aja wani-wani ngagul dadi dalang. Ora teng matani lampu. Nyong perintah karo sing matani lampu tak bayar 50.000. Wah, jebulane kowe KKN, korupsi kolusi nepotisme karo tukang lektinge. Wah, tak kira teyeng tenanan mati lep ngono ku ya. Ya wis, capek gunung. Capek gunung, monggo. Ya. Teng, Dalem. Yuli, J, pripun? kowe sing genjleng apa aku? Lah ya mesti aku kok masa dalang-dalang genjleng. Ya wis, aku tak ngalah. Lah ya wong dalang ku ya malah melo-melo barang. Ki wong dibayar tapi ora ngajeni karo penonton ya dalang kuwi. Sebabe. Lho penonton ning kono ditanggap malah madhep kono. Wong ditanggap yo madhep kon sing nonton kaya aku iki abot sanggane dadi dagelan. Ya. Nek ora Iso dadi dagelan. Kowe ndalang aku tak ndagel. Lah. Ayo, dagel Melendi. kuwi nek ora dadeg-dadeg atine. Iya. Iso kena penyakit tipes. Nyong wingi ngerti, Reng. Piye ngerti? Anak kabar ya. Gareng dalang. Heeh. Bali setruk. Loh. Wala kowe ku mergo kolesterol mangan iwak wedhus mau. Ngawur. Ya, capek gununge. Ayo. Injih niki dipun bawani napa mboten? Dibawani ya, Bawani. gareng jengleng mengko. Bawa mau mangkat ngono si bawa kuwi. Mangkat. Bawa wis gawe jembatan. Nyingkar-nyingkur. Sida apa ora? Iya. Oh, gareng. Jajal suarane Yuli kayak ngapa mloes, suarane kudu mloes. Nglampara ing awang-awang Wis. ning projeng. Andi to. Ayo. Noni Saben bengi. Peteng. Ora, padang akeh lampune. Yo nek disetel. Lah iki lagi disetel. Ayo. Nyawa. Kurang dhuwur. Wong pancene samene dure kok. Lah kurang dhuwur, mlumpat kok kaya kodhok mlumpat mengkali. Ora krasa kecanda. Ora. Ya engko bare iki dhuwur. Baleni. Bare iki dhuwur meneh. Baleni. Saben bengi nyawa
Ora dijenggleng melompat. Ki jane duwe masalah apa to karo aku to? Takoni. Mas, duwe masalah apa to, Mas? Rombongan apa tujuane, Mas? Udu Yen udu rombongan bali yo. telat. Lah. Ki jane kepiye to? Aku salahku ning endi? Piye? Wong kaya ora nganu blas karo aku kaya. Ora sepel blas. Oh, ora kompak. Lah iya. Ayo. Mulane dibayar. Lah aku arepe mbok tombok. Bayar aku go bayar panayaga samene mbakne. Iya. Ya, monggo diteruske Mbak Yuli waktune mepet. Yen memajang mongkara lah mak lucu-lucu lagi piye? Hilang. Biasanya aku nek karo wong wadon kok ngene iki hilang. Lah aku sing wedi kok. Lah aja wedi. Pertama manjane yo loro, tapi sosol suwi penak. Ya, monggo. Mongkara jana geni ora ana jenglengane meneh. Bocah kowe bocah. Oh kon maning. Malah Tak kira bocah lah jebulane wis ngerti. Maning. Dikira cupu ternyata subuh. Malah kemaningan. Orang ngerti yen aku otot kawat balung besi dengkul perkul silit seng. Padake Ya. Anu kering kae otot kawong balung tok. ya ora balung dok ana urate. Ya. Ora tau pas ket mau. Apa sing tak tuju ki ora tau pas. Agi ora fair. Agi ora fair kowe pengendangi karo garinge. Lah iya. Iki kurang sawerane kayane iki. Ya, diteruske. Pacitan di Rana. Kono bro wis dateng. Aku wedi. Malah wedi. Aku iku wis divaksin ping 3. Makanya sih ana viruse. Rabies. Saiki bata-bata wis dempani MBG maning yo sehat. Alah, sehat kok ora lemu. Delok aku. Mang Kang samping. Kang ngarep. Kang buri. ana lagu nggo kowe. Apa?
Hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Ngek ngek ngek. Oh piye dong bisa ngerti ora? Besarnya gunung tak sebesar gunungmu. Gunung sing ndi? Ayo, gunung sing ndi? Wani reng? Lah. Wani. Wani kok karo aku reng? Hah? Mak, lagi ning di Mak. Salah Lagi ning kali. aman berarti. Aman. Wani. Ana wasite. Wak endi? Ana wasite ngati-ati. Ngomong nang gunung ana wasite mengko ya. Wasite sapa? Hah? Sing wasite ki sapa to? Iki gunung merbabu karo. Oh iya, tak kira gunung kembar. Wah, malah tekane kono. Iki tekan di mau. Tekan tembolan kok tekan panas. Ngawur. Panas. Panas. Oh, ya. Panas sedan. Endi ora nono wong terang alhamdulillah. Ya. Karep poreng lah. Ora rampung-rampung. Ya. Udan panas sedan, udan panas ngati. Sing ngendi? Kok ana panas hati barang napa Panas ya? ngati. Weruh garing atiku panas. Panas ngati kaya weruh sak mata-mata. Mata apa? Mata sapi. Matamu dhewe. Panas sedan aling-aling. Ngono lho, Mas. Ora nyandakan belas. Sapi gunung. Kaya apa rasane reng? Penak? Dengkule aman? Rasane dengkule nyut-nyutan. Podo. Iki mergo faktor U kayane. Umur. Usia. Iya. Kropos. Ora. Wah, aku gawe cilik ngombene susu anlin kok kropos. Ya, terusake. Apa ya? Wah, masakan Antasari sehat. Oke. Misawa sapi gunung. Ya mas. Kaya ana bakmine barang. Miso kuwi mie karo bakso.